Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi ajma'in. Wa qala Syekhul Mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi bid-dharaini amin. Qala wal munafasatu fil lughah mustaqqatun minan nafasah walladhi yadullu ala ibahatil munafasah qauluhu ta'ala wa fi dzalika falyatanafasul mutanafisun. Wal munafasatu utawi munafasah fil lughati ing dalem cara bahasa munafasah itu ingin, kepengin, ya, kepengin atau bersaing, adi-adinan, ana gunane. Iku mustaqatun, iku dipecah utawa dijupuk dialap minan nafasati saking master nafasah, keindahan yang diinginkan. Walladhi yutaitalin yadullu kang nuduhake apa alladhi ala ibahatil munafasati ing atase wenange munafasah utawa adi-adinan utawa berkeinginan, kepinginan. Iku qauluhu ta'ala, dawe Allah ta'ala, wa fi dzalika lan iku ing dalem mengkono rafiqim mahtum iku innal abrara lafi na'im alal araqi ya'durun ta'rifu wujuhim nadratan na'im yusqawna min rahiqin mahtum khitamuhu misk wa fi dzalika falyatanafasil mutanafisun. Wa fi dzalika lan ing dalem mengkono rahiqin mahtum falyatanafas mongko becik api-apian utawa saingan sapa al-mutanafisun wong kang padha api-apian utawa saingan. Wa qala ta'ala sabiqu ake-ake sira kabeh bersegeralah ila maghfiratin maring pangapuranan min rabbikum saking pangeran sira kabeh. Wa innamal musabaqatu angin pestine utawi musabaqah iku indah bil fitnati ing dalem nalika kuat, indah bil fauti iku ing dalem nalika kuwatir kelangan. Wa tawiya musabaqah iku kal abdaini kaya budak loro ya tasabaqani kang lomba sisi-sisian sapa abdaini ila khidmati maulahuma maring nglayani ngladeni bendarane abdaini widiyat zahu krana gelisah kuatir sapa kulo wahidin saben suwiji an yasbika ing yen kondisi ihu kulo wahid sapa sahibu kancane kulo wahid payudo mongko diparingi apa payudo mongko diparingi dibagi diwenehi bagian sapa sahibuhu inda maulahu ing dalem sandinge bendarane kulo wahid bimanzilatin kelawan siji derajat kedudukan layuh kang ora diwenehi bagian sapa huwa sahib fayuhdo pun ayasbikahu sabiqa fayuhdo inda maulahu bimanzilatin layuhdo huwa kang ora dibagi diwenehi bagian sapa huwa kullu wahid biha kelawan manzilah pakai kamangko hale kaya apa la yadullu alal ibahah waqad sarrahna ala tamandas dilasake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidzalika salan mengkono ibahah wenane musnafasah la hasada ora ana hasud iku wenang illa bisnataini ing dalam kejaba ing dalam perkara loro
rajulun yaiku suwijine iku wong lanang ata kang wis paring ku ing rajul sapa Allahu malam ing sijine bondo pasallata nuling nasaro pate sapa si rajul ing mal ala halkatihi ing atase enteke mal fil haqi ing dalem perkara hak wa rajulun lan wong lanang liya ata kang wis paring ku ing rajul sapa Allah Gusti Allah ilman ing sijine ilmu bahwa mongko utawi rajul iku yakmalu ngamalake rajul bihi kelawan ilman wa yu'allimu lan mulangake sapa rajul ing ilm annasa ing para manungsa tuma kasaro kare dari nafsiri sapa nabi dalika ing mengkono hadis fi hadisi Abi Kabsyah ing dalam hadise Abi Kabsyah al-Anmari Pakola nuling ngendika sapa nabi mislu hadil ummati utai sepadane ikilah umat Muhammad iku mislu arba'atin iku sepadane wong papat siji rajulun utai kang siji ku rajulun wong lanang ata kang wis paring ku ing rajul sapa Allah Gusti Allah malam ing bondo wa ilman lan ngilmu bahwa engkau utawi rajul iku yakmalu ngamalake sapa rajul bi ilmihi kelawan ngilmune rajul bi ilmihi ing dalam bandane rajul wa rajulun lan wong lanang ata kang paring wis paring ku ing rajul sapa Allah Gusti Allah ilman ing siji ngilmu walam yukti hale ora paring sapa Allah ing rajul malam ing bondo kaya kulo nuling ngucap sapa si rajul kedua Rabbi duh pengeran ingsun lau annali lamun ana lamun sak temene iku li keduwe ingsun malan ana bondo misla mali fulanin yaiku sepadane bondone si fulan lakun lumangka yekti ana sapa ingsun iku akmalu nglakoni sapa ingsun fihi ing dalem mal bimisli amalihi kelawan sepadane ngamale fulan bahwa mangka utawi rajulani rajulun atahullahu malan wa ilman lan rajulun ata ilman dalam yukti malan iku bil ajri ing dalam ganjarane sawaun iku padha wa hada utawi iki rajul kedua ata ilman wa lam yukti malan min saking rajul iku hubun seneng tresno li an yakuna mareng yen ta ana iku lahu kedue rajul apa mislu malihi apa sepadane bondone rajul awal kaya malu-nuli ngamal sapa kaya malanuli sebabe bisa ngamal sapa rajul sani mislama ing sepadane perkara yak malu kang ngamal sapa rajul awal bisa wae mati saking tanpa kepengin ilangin nikmat kanggo saking rajul awal warajulun ketika warajulun lan wong lanang ata kang wis paring ku ing rajul sapa Allah Gusti Allah malan ing bondo walam yuti hale ora paring sapa Allah ing rajul ngilman ing ilmu bahwa mangko utawi rajul iku yen pikungan pakake sapa rajul ing mau bima asillahi ing dalam pira-pira maksiate Allah warajulun yang keempat rajulun lan wong lanang yang yukti kang ora paring sapa Allah ing rajul ilman ing ilmu walam yukti lan ora paring sapa Allah ing rajul malan ing bondo kaya kudu mongko ngucap sapa si rajul Rabbi lau annali lamun iku keduwe ingsun misla mali fulanen apa sepadane bondone fulan lakun tu mangko yektine ana sapa ingsun iku unfiku nasara pake sapa ingsun ing mal fi mislima ing dalam sakadane perkara angka kang hakake sapa si fulan ing mal fihi ing dalam minal ma'asina kane pira-pira maksiat bahwa mengko utawi rajulani rajul salis lan rajul rabi fil wizri ing dalam dosane iku sawahun padha padamma mangko padammahu rasul padammuhu mangko utawi modone mencelane nabi
Padahal mamangkon moto utawa mencelah ing rajul rabi sapa Rasulullah. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam min jihati tamanihi saking arah arep-arepe saking segi oleh arep-arep rabi lil maksiati maring maksiat lamin jihati hubbihi ora saking arah kepengine sira rajul rabi an yakuna ing yen ta ana iku lahu kedue rajul rabi minan nikmati saking nikmat apa mislu malihi apa sepadane bandane rajul salis faidan mongko nalikane mengkono-mengkono lamin jihati hubbihi la kharaja ora ana dosa iku maujud alaman ing atase wong ya tukang kepengin sapa man werahu ing liyane man fi nikmatin ing dalem suci kenikmatan wa yastahilan tegese kepengin sapa man li nafsi krana awak dhewe man mislaha ing sepadane nikmat mahma lam yuhib ing dalam selagine ora kepengin sapa man zawalaha ing ngelange nikmat andu saking wair walam yakrah lan ora gedeng sapa man dawamaha ing langgenge nikmat lahu kedue wair kita sedang membahas tema besar hasud dengki. Subjudulnya hakikat dari hasud dengki iri, hukumnya, pembagiannya dan level-levelnya hasud. Nah, ada hal mirip hasud. Kemarin definisinya hasud itu karahatun nikmati wa hubbu zawaliha anil mun'ami alaihi. Tidak suka nikmat pada orang lain dan berharap nikmat itu hilang. Kalau kita ingin mendapatkan nikmat seperti yang diterima orang lain tanpa ingin nikmatnya orang itu hilang, ini namanya bukan hasud, bukan hasad, tapi namanya ghibthah. Lah ghibthah ini juga istilah lainnya munafasah. Munafasah itu apa? Ya ingin seperti dia, malah berlomba-lomba seperti dia orang lain yang dapat nikmat itu. Hukumnya apa yang seperti ini? Boleh. Jadi aku duwe mobil Alphard, kamu kepengen Alphard, boleh. Asalkan kamu tidak membenci saya memiliki Alphard, tidak ingin yang akibat yang implikasinya tidak ingin Alphard saya hilang di bonek kue atau pokoknya hilang, boleh berkeinginan, malah tidak hanya berkeinginan tapi juga berlomba-lomba boleh, disebut munafasah. Innal abrara lafi na'im alal araihi yanzurun. Orang-orang baik itu ada di surga naim. Alal araihi yanzurun, mereka di atas dipan-dipan, di atas singgah-singgah sana melihat-lihat surga. Ta'rifu wujuhim nadratan na'im. Kamu bisa melihat ekspresi wajah mereka berbinar-binar. Yusqauna mir rahiqin maktum, mereka diminumi dari rahiqin maktum. Apa itu? Arak yang kualitasnya sangat arak terbaik gitu. Karena lama tidak dibuka. Jadi arak itu, khamr itu kalau semakin lama semakin mahal harganya, semakin enak. Nah, di surga tidak apa-apa. Wa fi dzalika falyatanafasul mutanafisun, hendaklah kalian berlomba-lomba untuk meraih itu. Berarti boleh. Ini jadi munafasah, musabaqah itu boleh dalam kebaikan. Itu digambarkan oleh Imam Ghazali seperti ini. Ini saingan
antara dua budak milik satu sayyid. Jadi budak ini bersaing untuk memberi pelayanan terbaik. Soalnya masing-masing budak ini khawatir kalau temannya nanti bisa melayani lebih baik, nanti lebih mulia. Kalah saya. Nah, persaingan yang seperti ini boleh. Sama dengan ya, Rasulullah mengatakan hasud itu boleh. Tapi istilahnya di sini hasud, sebetulnya hasud ini majazan saja. Ya, tidak hasud sebagaimana tadi. Hasud tidak boleh kecuali dalam dua hal. Pertama, kita iri hasud kepada orang berilmu. Kemudian pertama, hasud kepada orang yang hartanya banyak, kemudian bisa membelanjakan dalam kebaikan. Boleh kita iri. Wong itu suka ngono ya, iso nyumbang. Wah, aku kok kepengen. Boleh. Yang kedua, ilmu. Orang ngalimnya seperti itu, saya kepengen. Wah, alangkah bahagianya saya kalau seperti dia. Ini iri seperti ini boleh. Kemudian kedua tipologi manusia ini dijabarkan lebih lengkap dalam hadis lain. Apa? Kalian ini dibagi 4 tipologi. Satu, ada tipe manusia yang oleh Allah diberi ilmu, diberi harta. Karena berilmu dan berharta, dia bisa membelanjakan hartanya berdasarkan ilmu. Itu. Ini paling top. Orang kedua diberi ilmu tapi tidak diberi harta oleh Allah. Akhirnya dia bilang pada Allah, ya Allah, seandainya saya tidak punya harta ya bisa membelanjakan harta seperti orang itu. Sudah berilmu, berharta lagi, jadi bisa ditasarufkan sesuai ilmunya. Ini yang kedua ini pahalanya sama. Enak ini. Meskipun tidak punya harta, tapi punya keinginan seperti orang yang diberi harta dan membelanjakan sesuai ini sama. Yang sobek itu yang ketiga dan keempat. Yang ketiga itu diberi harta oleh Allah tapi tidak beri ilmu. Dia kaya tapi tidak berilmu, akhirnya hartanya digunakan untuk maksiat. Mendingan dia tidak berharta karena tidak punya maksiat yang modal untuk ini celaka ini. Punya harta tidak punya ilmu, akhirnya digunakan untuk maksiat. Celaka ini. Lebih celaka lagi orang keempat, tidak punya ilmu, tidak punya harta, akhirnya dia kepingin. Karena tidak berilmu, berkeinginan pun salah karena tidak berilmu. Dah, andaikan aku punya harta seperti teman saya ini, orang ketiga, saya pasti bisa, bisa mabuk-mabukan, bisa foya-foya, bisa royal. Nah, yang celaka apa? Orang keempat ini dosanya sama dengan orang yang ketiga. Jadi seorang duwe harta, tidak punya ilmu, kepingin meniru orang yang berharta tak berilmu. Dia tidak bisa foya-foya, terkena dosa foya-foya. Tidak bisa royal, terkena dosa royal. Hanya karena pengalaman itu saja. Nah, artinya apa? Terhadap orang keempat ini berarti apa? Yang dicela oleh Rasulullah itu bukan keinginannya memiliki harta, tapi keinginannya untuk berbuat maksiat. Itu. Kalau keinginan punya harta, tidak apa-apa. Lah orang kedua tadi kan ingin punya harta dia, seperti orang pertama.
tidak dicela, malah pahalanya sama dengan orang pertama yang punya harta. Nah, orang keempat ini dicela Rasulullah, ingin punya harta tapi untuk digunakan secara salah. Berarti yang dicela Rasulullah itu ambisi bermaksiat, bukan ambisi berharta. Naam, ya benar. Tapi ya kalau naam ini berarti otomatis, wah ini istidrok ini, jangan khawatir disalah pahami gitu. Tidak mutlak, harus dikoreksi. Khawatir nanti apa istilahnya disalah pahami kalau pemahaman tidak segera disusuli dengan pernyataan berikut ini. Naam, iya benarlah, haraja, tidak ada dosa. Ingkanat naman ana apa tilkan nikmat mengkono nikmat iku nikmatan iku sijine kenikmatan diniatan mangsa agama wajibatan kang wajib hukume kal iman kaya iman bagaimana washolati lan sholat wa zakati lan zakat fahadhil munafasatu mengko utawi iki keinginan kepengin iku wajibatun wajib wa huwa utawi wadil munafasatu wajibah iku an yuhibba yen to kepengin sapa wong an yakuna yen to ana sapa wong mislahu sepadane wae ya anahu krana sak temene wong idalam yakun lan ora ana sapa wong iku yuhibbu kepengen sapa wong dalika mengkono iman fayakuna mongko ana sapa wong iku radiyan ridho bil maksiati kelawan maksiat wa dalika utai mengkono ridon bil maksiat iku haramun haram wa in kanat lan lamun ana apa an nikmatu nikmat mau minal fadhaili iku setengah saking pira-pira amal utama kemuliaan amal ka infaqil amwali kaya nginfakake bondo fil makarimi ing dalam pira-pira kamulyan wasodaqati lan pira-pira sedekah iku fal munafasatu mongko iku utawi kepengin fiha ing dalam fadail iku mandubun disunatake apa ilaiha munafasah wa ing kanat lan lamun ana apa nikmat iku nikmatan sijine nikmat yutana amu kang bisa dinikmati apa biha nikmat ala wajhin ing atas ala wajhi mubahin ing atase dalan mubah ala wajhin ing atase dalan mubahin kang mubah ya fal munafasatu mongko utawi kepengin biha ing dalem nikmat iku mubahatun menang uga wa kullu dzalika utai mangsaben mengkono munafasah yarji'u iku bali apa kullu dzalik ila iradati musawatihi maring kepengin madane ghair wallahu bilan nyusul bihi kelawan ghair nikmati ing dalem nikmat mau walaisa lam hale ora ana fiha iku ing dalem iradah apa karohatun nikmati apa gedeng nikmat mau wa kana lan ana iku tahta hadi nikmati iku ing dalem sak ngisore ikilah nikmat amroni apa perkara loro ahaduma kai salah siwijine amroni iku rohatul munami alaihi iku kepenake wong kang diparingi nikmat sapa alaihi al wal akhiru dai kang liya iku zuhuru nuksane wairihi iku pertelone kurange liyane munam alaihi wa takhallufuhu lan ngerine wa andusaking mun'am alai wa huwa hale utawi ghair iku yakrahu keting sapa ghair ahadal wajaini ing salah sijine arah loro wa huwa tawi ahad iku takhallufu nafsihi ketinggalane awak dhewe ne ghair wa yuhibbu lan seneng sakepengen sapa wir musawatihi ing musawatahu ing madani simun an alaih yuhibbu kepengen sapa wir musawatahu ing oleh madani mun an alaih
musawatahu ing oleh madani ghair maring mun an alai wala farajalan ora ana dosa iku maujud alaman ing atase wong yakrohu kang gedeng sapa man takhallufa nafsihi ing ketinggalane awak dhewe man wa nuqsana halan kurangi nafsihi fil mubahati ing dalam pira-pira perkara mubah. Naam iya bener la haraja alaman yakrohu zalika utai mengkono yakrohu iku yang kusu bisa murani apa dalik minal fadli isan pira-pira kamulyan wa nukaya wa yunaqidulan nentang apa dalik azuda ing zuhud wa tawakkulalan pasrah wa ridolan ridho wa jubulan bisa ngalang-alangi menutupi apa dalik anil maqamati saking pira-pira derajat ar-rafiati kang luhur walakin nahu tetapi nedalik ula yujibu ora nyebabake apa dalik al-isyana ing durhaka maksiat wa hunalatiku ing dalem kene dalika yang kusuk dakikatun utai masalah lembut ghamitun kang rumit wa huwa tawiyah dakikatun ghamitun iku annahu sak temene wong ida aisa nalikane putus asa sapa wong min anyanala saking yen to merkoleh sapa wong mislatil kan nikmati ing sepadane mengkono nikmat wa huwa hale utawi wong ku yakro gedeng sapa wong akal lupahu ing karine wong wa nuksanahu lan kurange wong sudane wong fala mahala mongko mesti yuhibbu kepengin sapa wong zawalan nuksani ing ilange kekurangan wa inna mayazulu wang yang pastine bisa ilang apa nuksanu kekurangane wong imma bi an yanala ana kalane kelawan yen ta merkoleh sapa wong misla dalika ing sepadane mengkono nikmat au bi antazula utawa kelawan yen ta ilang apa nikmatul mahsudi nikmate wong kang dihasuti fa ida in sadda mengko nalika wis buntu apa ahadut tariqa ini salah suwijine dalan loro mau fayakadu mongko parek-parek apa alqalbu ati iku layak haku ora bisa pisah apa qalb an syahwati tariqi saking kepengin dalan al-akhiri kang liya hatta idza zalat jinggo nalikane wis ilang apa nikmatu kenikmatan adil maksudi saking mongkang dihasudi karena mongko ana apa dalika mongko zalat nikmat iku asfa maremake melegakan indahu ing dalam mungguhe wong mindawa asfa iku luwe marmate luwe melegakan apa indahu ing dalam mungguhe wong mindawa miha katimbang langgeng nikmat id bizawaliha krana kelawan ilang nikmat maulah ya zulu jadi ilang apa takhallufu karine wong wa taqaddumu ghairihi lan majune liyane wong wa hada utawi iki asfa iku yakatu parek-parek apa hada layak aku iku ora lepas apa alqalbu ati andu saking hada fa ing kana mongko lamun ana sapa wong kuwi haitu laul kiyat iku sekirane lamun diserahake al amru apa perkara ilahi maring wong warudalan tegese dibalekake apa al amru ila tiyarihi maring kekarepane wong lasa mongko yekti tumandang sapa wong bi izalatin nikmati ing dalem ngilangake nikmat andu saking maksud wong kang dihasudi bahwa mengkotai wong itu hasudun wong kang akeh hasude hasadan kelawan hasud mazmuman kang diwondo kang tercela wa ingkana lan lamun ana iku apa man niku tada uhud takwane jalu payu pamaya dibita binana kana dalikan ditan minati biak wetine salah semuanya makola itu dulu
Berikutnya, tadi disampaikan bahwa 4 tipologi manusia terhadap nikmat orang lain. Nikmat ya. Jadi disimpulkan dari hadis terdahulu ada 4 orang. Orang yang diberi ilmu dan harta diinfakkan secara benar berdasarkan ilmu. Yang kedua hanya diberi ilmu tidak diberi harta, sehingga ingin punya harta agar bisa berinfak. Ini juga seperti pahalanya sama dengan orang pertama. Yang ketiga diberi harta tidak diberi ilmu, maka belanjanya juga mencelakakan. Lebih celaka lagi orang keempat tidak punya harta tidak punya ilmu, akhirnya ingin seperti temannya berharta dan maksiat. Nah ini dosanya sama dengan orang ketiga. Disimpulkan di situ bahwa orang ingin berharta boleh, yang tidak boleh itu ingin bermaksiat. Nah, kesimpulan ini dilengkapi dengan penjelasan begini. Sekarang hukumnya bagaimana keinginan kita kepada yang dimiliki nikmat orang lain? Ternyata keinginan kita terhadap nikmat yang dimiliki orang lain itu macam-macam. Asal bukan hasud loh ya. Kalau hasud nikmat orang lain hilang itu ya dilarang. Kita ingin punya yang sama dengan orang lain. Kalau yang dimiliki oleh orang lain itu nikmat yang statusnya wajib, misalnya beriman, melaksanakan sholat, menunaikan zakat. Ada orang beriman, tekun sholat dan mau berzakat, ya, maka kita kok tidak ingin seperti dia, itu berdosa. Karena keinginan bisa beriman, keinginan bisa sholat, keinginan bisa zakat, status ini wajib semua. Maka menginginkannya juga wajib. Karena kalau tidak ingin, dia, iku iman, iku sholat, iku zakat, gak kepengen aku itu berarti kita ridho dengan maksiat. Berarti kita rela diri kita tidak sholat, rela diri kita tidak zakat seandainya berharta. Nah, ini haram. Jadi keinginan terhadap nikmat orang lain yang nikmat itu statusnya wajib, keinginannya jadi ikut wajib. Kalau tidak ingin, haram. Yang kedua, kalau nikmatnya itu adalah amal-amal sunnah, perbuatan-perbuatan mulia, sedekah, ya, maka keinginan bisa melakukan sedekah itu hukumnya juga sunnah. Keinginan kepada yang mubah juga mubah. Orang lain punya apa? Sepeda motor. Nah, kita juga ingin sepeda motor seperti dia, boleh, karena memiliki sepeda motor digunakan untuk belanja ke pasar misalnya, itu mubah, maka berkeinginan seperti itu juga mubah, asalkan tidak ingin yang dimiliki orang lain itu hilang. Nah, keinginan yang dimiliki orang lain itu memang ada dua hal ya. Pertama, orang lain orang itu mengamaleh yang berasa mendapat nikmat itu nyaman. Yang kedua, diri kita kurang. Ya, ini fakta ini. Faktanya kalau orang lain punya nikmat kita tidak, itu berarti ada dua hal. Pertama, dia enak, gitu, nyaman. Kita kurang, mungkin gak duwe, dia duwe. Tuh. Tidak apa-apa, asalkan tidak ingin dia hilang. Cuman ini
Kalau kita serba ingin seperti itu bisa menghilangkan ridho, tawakal, zuhud. Apa-apa berkepengini, sing mubah-mubah tadi ya kepengin. Ini begini. Imam Ghazali menyebut jadi bahwa itu apa? Ada hal apa? Ada hal yang pelik, ada hal yang rumit yang harus dipahami. Apa? Begini. Kalau orang lain punya nikmat dan kita merasa putus asa mencapai nikmat itu, orang lain mendapatkan nikmat, kita tidak, dan kita putus asa mendapatkannya, itu di hati kecil kita pasti tertanam apa? Dua hal. Satu, ini wis putus asa loh, wis putus asa. Mau tidak mau kalau kita putus asa untuk mencapainya, maka ada dua kemungkinan. Kita bisa meraih, nyatanya tidak akan bisa meraih. Yang kedua, kita ini tidak semua orang sadar, mau tidak mau kita ingin nikmat orang itu hilang karena kita merasa tertinggal. Kalau saja kita sebagai orang yang berkeinginan kok punya kekuasaan untuk merubah segala hal, maka nikmat orang itu akan dihilangkan. Ini berarti kan jahat ini. La sa'a fi izalatin. Kalau begini berarti ini juga hasud ini. Jadi perlu kewaspadaan tingkat tinggi. Orang punya nikmat, kita tidak. Kita berkeinginan seperti dia, tapi sudah kita putus asa tidak bisa meraihnya. Itu secara terselubung di hati kecil kita ingin nikmat dia hilang. Kalau kita putus asa, kita ingin tapi putus asa. Kalau kita ingin tapi tidak ada rasa putus asa, berarti kita mengejar, atau kita tidak ingin. Ada nikmat orang lain kita tidak ingin. Kowe kan gak pengen, misalnya sopo ada orang dapat nikmat yang kira-kira kamu tidak berpikir ke arah sana, jadi menteri misalnya, kan nikmat itu. Kowe kan gak kepengen, gak hasud karo wong sing dadi menteri ya. Nikmat tapi tidak ada hasud, gak apa-apa. Tapi nek kancanem duwe motor Vario, motor Grand legenda, iki kowe layak hasud itu. Kamu keputus asa, yo dalam hati kecil kamu, yo nanti bisa tunggu muka-muka Vario ini dicolong kok. Karena kamu merasa tertinggal, pedih di hati merasa tertinggal karo koncone. Tapi masih ada kemungkinan di berikutnya, wa in kana tada'u taqwa. Ada rasa takwa yang bisa menyingkirkan keinginan terselubung itu. Wa in kana lana monono sapa wong iku tada'u, iku nyegahu ing wong at-taqwa, ketakwaan. An izalati dzalika saking ngilangake mengkono nikmat, fayufa mengko disepura sapa wong amma saking perkara ya kang nemu sapa wong ku ing ma fitabihi ing dalem wateke wong nyatane minal irtiyahi, nyatane kepenak bunga ila zawalin nikmati maring ilange nikmat an maksudi saking wong kang dihasudi wong. Mahmakana ing dalam selagine ana sapa wong iku karihan gedeng lidzalika maring mengkono maya jiduhu fitabihi min nafsihi saking atine wong gedenge bi aklihi kelawan nganggo akal
akale wong, akal sehate. Wa dinihi lan agamane wong. Wala Allah menawa wong iku al-makniyu kang dikarepake bikolihi kelawan dawe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salasun utawi jenise perkara telu iku layan faku ora bisa lepas sapa al-mukminu wong mukmin anduna saking salas rupane al-hasadu iri wa dhannulan penyono Allah wa tayaratu lan aluk itu nyendekake perkara Allah, nyendekno perkara Allah marang suwi-wiji. Isnadu syai' ilal syai' isnadu su' ila syai'. Sumakola kiri-kiri ngendika Nabi malahulan iku kedue mukmin men guna saking salas makhrajun utawi nggon metu solusi rupane idza hasatta nalikane hasad sira ya fala tabri mongko aja nuntut aja numrih aja golek-golek sapa sira ai in wajatta tegese lamun nemu sapa sira fi qalbika ing dalem jero ati sira syai'an ing suwi-wiji fala ta'mal mongko aja nglakoni aja nandhangi sapa sira bi kelawan syai'an wa ba'idun lan iku adoh an yakuna utawi yen ana sapa al insanu manungsa muridan iku ngarepake lili hakim maring nyusul bi akhihi kelawan dure insan bin nikmati ing dalem nikmat fayak juzunuli apes ora mampu sapa insan anha saking nikmat Tuma yang faku kari-kari pecat apa lepas sopo insan anmailin saking condong ila zawalin nikmati maring ilangi nikmat mau illa yajidu krono orang nemu sopo insan la mahalata hale mesti tarjihan ing ngunggulake lahu maring akhihi ala dawamiha ing atase langgenge nikmat fahadal haddu mengko utawi iki batas minal munafasati saking keinginan iku yuzahimu iku desek apa ya had minal munafasah al hasada ing hasud al haram kang haram bayang bagi mengko wae patut apa an yahtata ya tawati sapa wong fi ing dalem had fa innahu krana sak temene had minal munafasah iku mautiul khatari iku panggonane bahaya wa ma min insanin ora utai menungso suwiji iku illa bahwa kejaba hale utawi insan iku yaro mandang ningali sapa insan fauqa nafsi ing dhuwure awak dhewe insan jamaatan ing sekelompok wong min ma'arifi saking pira-pira kenamane insan wa akroni lan kandha-kandhane insan yuhibbu kang sen kepengen sapa insan musawatahum ing madani ma'arif wa yakadulan parek-parek iku yang jaru bisa narik apa dalika mengkono yuhibbul musawah ilal hasati maring hasud al mahduri kang dilarang kang diharamake illam yakun lamun ora ana sapa wong kawiyal iman iku wong kang kuat imane rozinat takwa tegese kang kukuh ketakwaane wa mahmakana lan kapan-kapan ana apa muharrikuhu penggerake hasad iku khaufat tafawuti kuwatir kelangan wa dhuhurat nuksani hilan pertelane kekurangane wong anggere saking liwane wong siane insan ya jarra mongko dalika jarra mongko nabe hu ing insan apa dalika mengkono khaufut tafawut ilal hasadi maring hasud al madmumi kang dicela wa ila mailit ilan maring condonge watak ila zawalin nikmati maring ilange nikmat an akhihi saking dulure insan hatta yanzila huwa hingga mudun sapa akun wa ya akun
ila masawatihi maring madani insan di dalam yaktir nalika ora mampu sapa insan wa ya insan an yartaqiya ing yen ta ora ing yen ta munggah sapa insan ila musawatihi maring madani akhir bi idrakin nikmati kelaman nyusuli nikmat wadhalika utai mengkono khawfut tafawut iku la yusata ora ana ruksah iku maujud ing dalam dalik bal aslan hale babar bisa bal huwa bare utawi khawfut tafawut iku haramun haram sawaun iku padha uga kana utawi yen ana khauf iku maqasidi dini ing dalam tujuan-tujuan agama au maqasidi dunya utawa tujuan dunya walakin yufa tetapi disepura sapa anhu insan bidalika ing dalam mengkono khauf malam yakmal ing dalam suratine ora tumindak sapa wong bihi kelawan khauf insyaallah taala wa takunulan ana apa karohatuhu ketinggi insan bidalika maring khauf mengkono khauf min nafsihi saking atine insan iku kafarotan dadi kafaroh lebur dosa lahu ketuwe insan wa hadhihi maka utawi iki kang tinutur al jumlah al mazkurah iku haqiqatul hasati haqiqate hasud wa ahkamuhu lan hukum-hukume hasud kita masih melanjutkan. Kalau orang lain punya nikmat, kita merasa tertinggal. Nah, sementara kita putus asa untuk bisa menyaingi mendapat nikmat itu, akan muncul terselubung di hati kita keinginan agar nikmat dia hilang. Soalnya ini, sampai merasa tertinggal dari orang lain, itu itu perasaan pedih, manusiawi, tabi'i. Itu makbuun fil insan itu kita merasa tertinggal itu manusiawi. Lah carane supaya satu-satunya hal itu hanya ada dua pilihan. Koncone mau kelangan nikmat supaya podo karo kene kowe nek bujah-bujakan karo kancanem kan supaya ora kalah kan dhek kudu alon utawa kowe banter kan gitu. Nah, ada orang pun dapat nikmat, kita ingin nikmat itu dan merasa tertinggal tidak mendapatkannya, maka hanya ada dua hal. Kita bisa meraih padahal kita putus asa, tidak mungkin. Ini berarti yang kedua kita ingin nikmatnya dia hilang. Nah, ini terselubung, kan terselubung. Ini hasud namanya. Tapi ini tadi sudah titik, ternyata belum. Ternyata itu perasaan manusiawi. Kata Rasulullah, ketakwaan dalam hati, ya, atau kesadaran akal sehat kita, asal membenci perasaan itu yuka. Saya ulangi, mau tidak mau kalau kita merasa tertinggal dari orang lain atas sebuah nikmat, ya, itu pasti kita ingin setara. Padahal kita tidak putus asa, karena sudah putus asa maka ingin dia yang turun. Kan supaya kowe padha karo kancanem, kan kancanem ya aja keduren, kowe kendeken. Nek iso supaya padha kowe mondhak. Lah kowe wis gak iso mondhak ya berarti kepengin dhek medun kan supaya padha. Nah, kepengin dhek medun ini ada ini naluri, sudah tabiat ini. Madhun. Lah, kan bahaya ya. Makanya Rasulullah mengatakan ada tiga hal yang orang mukmin tidak terhindar. Pertama hasud, kedua suudzon, yang ketiga aluk-aluk itu tadi. Yang terkait dengan hasud, orang mukmin itu punya karakter hasud,
Tetapi lahu minhunna makhraj, ada solusi. Apa solusinya? Kalau kamu hasud, jangan tindak lanjuti. Idza wajadta fi qalbika syai'an ya fala ta'mal bihi. Kita sudah putus asa bisa setara dengan temannya yang dapat nikmat. Supaya bisa setara dia harus turun derajatnya baru setara. Tapi turunnya dia, keinginan ini hasud. Asalkan ya tidak kita tindak lanjuti, tidak apa-apa. Kita tidak lanjuti agar dia turun, ya misalnya melakukan upaya aktif. Enggak apa-apa kalau pasif, kita pendam saja, tidak apa-apa. Yang haram itu kalau kita tidak lanjuti. Hilangnya nikmat dia itu dengan kita lakukan upaya aktif. Kalau kita hanya pasif saja menengahi, tidak berusaha, nikmatnya hilang, tidak apa-apa. Itu kata Rasulullah, fala tabqi, jangan tidak lanjuti kalau kamu. Ya dipendemai. Nah, keinginan ini apapun, duniawi maupun agama, dinian atau duniawian. Jadi konconem kok Twitter kue wiri nggoduk keting kue kan ketok goblok kan. Nek konconem pinter kue ketok goblok kan. Supaya podo kue kudu mundakno pinteran sampai podo. Lah gak iso re kudu sasa, ya kudu ketok goblok. Gak apa-apa. Asalkan kamu tidak melakukan upaya aktif takmal. Kalau hanya dipendam, dia tidak apa-apa. Ini urusan din agama, apalagi urusan dunia. Asalkan kita punya rasa punya kewarasan akal sehat, kamu membenci perasaan itu, nah itu jadi kafarat. Aku kok kepengen jadi goblok itu goblok ya. Ini keinginan ini keliru salah ya. Nah, penilaian kita menyalahkan, kita membenci perasaan kita yang menginginkan nikmat orang lain itu hilang, itu kafarahnya yaitu kita membenci diri kita sendiri yang menginginkan nikmat orang lain itu hilang. Nah, itu sudah cukup sebagai kafarah. Menurut saya kontrolnya di situ. Dari kemarin sampai saat ini sudah diterangkan hakikatnya hasud dan hukum-hukumnya tadi. Jadi hukumnya hasud itu bagaimana sudah dibedakan dengan ghibah atau munafasah. Sekarang dibahas yang lain. Wa amma maratibu wa nabun utawi derajat-derajat utawa levele hasud iku fa'arbaun ana papat. Mongko iku ana papat al-aula utawi derajat kang pertama, martabah sing pertama iku andu hibah yen to kepengin sapa wong zawalan nikmati ing ilange nikmat andu saking maksud wong kang dihasudi. Wa ingkana senajan ana apa dalika mengkono nikmat iku layan takilu ora pindah apa dalik ilahi maring wong hasid, wong sing hasud. Wa hada utawi iki ula royatul khubsi iku bangete utawa katoke Allah. Asaniatu utai martabah sing kapindo iku anjuhiba yen to kepengin sapa hasid wong sing hasud zawalan nikmati ing ilange nikmat ilang ilahi tumuju maring hasid lirobatihi krana kepingine hasid fitilkan nikmati ing dalam mengkono nikmat mislu robatihi iku sepadane kepingine si hasid bidarin ing dalam omah hasanatin kang bagus wa mra'atin lan wadon bojo jamilatin kang ayu awilayatin utawa kekuasaan nafidatin kang lestari au saatin utawa kajembaran
nala kang merkoleha ing sa'atin wairuhu sapa liyane hasid bahwa hale utawi hasid iku ya hibu kepengin sapa bahwa ya kepengin sapa hasid antakuna ing yen ta ana apa apa dar hasanah ila akhirih iku lahu kedue hasid wa matlubu utawi kang di kepingine hasid iku tilkan nikmat mengkono nikmat la zawaluha ora ulangi nikmat anu saking maksud wa makruhu utawi kang digedeng hasid iku fakdun nikmati sepine nikmat la tanah umu ghairihi ora kepenak eliyane hasid biha kelawan nikmat kali satu utawi kang kaping telu iku an la yastahiyya iku yen ta ora kepengin sapa hasid ainaha ing kahanane ing kenyataane nikmat lihafi maring awane dhewe ne hasid bal yastahi balik kepengin sapa si hasid mislaha ing sepadane nikmat fa in ajaza mangko lamun ora mampu sapa hasid an misliha saking sepadane nikmat ahabba mangko kepengin sapa si hasid zawalaha ing ilange nikmat kailayat haro supaya yen ta ora pertela apa atafawutu perbedaan selisih bainahuma ing dalam antarane hasid dan maksud arabiatu taikang kaping papat iku an yastahiyya yen ta kepengin sapa hasid diri nafsi maring awak dhewe ne hasid mislaha ing sepadane nikmat fa illam tahsul mongko lamun ora hasil apa nikmat fala yuhibbu mongko ora kepengin sapa hasid jawalaha ing ilange nikmat ahli saking maksud wa hadzal akhiru utawi iki kang terakhir wa ya hadzal akhiru wal ma'fu kang disepuro apa anu hadza ingkana lamun ana sapa hadza fid dunya ing dalem dunya wal mandubulan kang di wa ingkana duan mandudur iku disunatake apa ilahi hadza ingkana lamun ana apa hadza akhir fidini kuwi dalam urusan agama wa satu utawi martabat kaping telu biha iku ing dalam kalitah mazmumun utawi perkara kang diwadha tercela wa ghairu mazmumin lan ana kang ora tercela wa taniyatu utawi kang martabat kedua iku akhafu luwih enteng minat kalitati katimbang martabat ketiga wal ula utawi martabat sing pertama iku mazmuman tercela mahdun kang murni wa tasmiyatul rusbati utawa ngarani derajat hasadan diarani ing hasad bihi kuwi dalem tasmiyah tajawuzun utawi gawe majaz wa tawassuun lan gawe kajembaran walakinnahu tetapine hasad iku madmumun tercela li qoulihi ta'ala wala tatamannaw lan aja arep-arep sira kabeh ing perkara fadlula kang wis paring anugrah sapa Allah Gusti Allah bi kelawan ma badakum ing sebagian sira kabeh ala batin ngumpuli ngatasé sebagian liyane fatamannihi mangko utawi oleh arep-arep wong limisli dalika maring sepadane mangkono nikmat iku rumah mukmin ora dicela wa amma tamannihi anapun utawi kepingine wong aina dalika ing nyatane ing kahanane mangkono nikmat bahwa mongko utawi tamannihi aina dalik iku madmumun tercela Sekarang level-level hasud. Level pertama ini paling akut ini, paling berat, yaitu kita ingin nikmat orang lain itu hilang, meskipun tidak beralih ke kita. Pokoknya justru sampai di seneng, senajan kene yo gak tipe kene. Itu. Ini jahat sekali. Pokoknya
nikmat itu hilang dari dia. Dia harus jatuh miskin, meskipun tidak beralih hartanya ke kita. Yang kedua, kita berharap nikmat orang lain itu hilang. Yuhibbu zawalan nikmati, terus beralih ke kita. Misalnya rumahnya bagus, istrinya cantik, punya wewenang dan kekuasaan, ya. Kita wa matlubu tilkan nikmah, sebetulnya yang kita inginkan mendapatkan nikmat itu. Kita tidak, yang kita benci, kita tidak punya itu loh yang kita benci. Nah ini level 2. Level 3, kita tidak ingin kekuasaannya, nikmat itu, tapi kita ingin semisal nikmat itu. Jadi artinya kalau soal jabatan, ini tepatnya soal apa ya? Jadi orang lain punya nikmat, kita ingin nikmat yang sama seperti dia. Jadi tidak perlu hilang nikmatnya dia, kita hanya punya ingin supaya kita terlihat sama dengan dia. Level 3. Level 4, la yastahiyya, yang keempat, kita ingin seperti dia. Fa illam tahsul ya fala yuhibbu zawalaha, kalau tidak ya tidak apa-apa. Lah mana 4 level ini yang baik dan mana yang dimaafkan? Begini, kalau yang terakhir ingin seperti yang dia dapat nikmat orang lain, kalau tidak berhasil ya tidak ingin, kita tidak mendapatkan, dia sana tidak hilang, tidak apa-apa. Yang ini mampu, ya, mampu kalau urusan dunia. Kalau urusan agama malah lebih baik. Jadi orang punya ilmu, bisa beramal dengan ilmunya. Kita tidak ingin, kita ingin seperti dia. Kalau tidak, kita ingin seperti dia, ya. Dan kita tidak berhasil, kita tidak berhasil, dia tetap bisa melanjutkannya. Nah, yang ini sunat itu. Oh, nggak pintere ngono, iso ngulang, iso beramal, akeh manfaatnya. Aku kok gak iso ya. Ini mantap ini. Hasud yang ini yang 4. Yang ketiga, level 3 itu tadi, la yastahi ainaha linafiyya bazinajanaha bazawalaha. Kita kepingin nikmat orang lain, kalau kita tidak berhasil semoga dia hilang. Nah, supaya levelnya kita jadi kelihatan sama. Nah, yang seperti ini ada yang madmum, ada yang ghairu madmum. Lihat apa objeknya. Yang kedua lebih ringan. Apa? Karena yang kedua itu yang kita inginkan itu hanya seperti yang dia miliki. Kalau tidak dapat ya sudah, ya dia tetap seperti itu. Yang pertama itu yang paling parah, paling akut itu. Karena apa? Yang penting dia punya nikmat, hilang. Jadi levelnya paling akut, paling parah itu level 1 pula itu kita ingin nikmatnya dia hilang. Yang kedua itu ingin nikmat apa? Yang kedua itu ingin nikmatnya dia hilang supaya setara dengan kita. Itu. Yang ketiga itu la yastahi ainaha, kita ingin seperti mendapatkan nikmat seperti dia, tanpa kita ingin nikmatnya hilang. Yang keempat, ya kita ingin sama
dengan dia dan kita tidak ingin dia hilang. Soalnya yang bedanya yang keempat sama yang ketiga apa? Yang ketiga itu kita punya keinginan nikmat dia hilang supaya kita terlihat setara. Yang keempat ini kita ingin nikmat seperti dia. Ya, kalau kita tidak berhasil, ya silahkan baik-baik saja dia. Gitu. Dia tetap punya nikmat itu, kita harapannya begitu. Jadi maka kelima ini itu kalau urusan keempat ini urusan agama itu disunatkan. Kembali ke seperti tadi, la hasada illa fisnataini rajulun atahullahu ilman la anfaqa bil haq. Jadi orang punya ilmu, punya harta diinfakkan secara benar, itu mulia itu. Kita ingin seperti dia. Yang kedua, orang punya ilmu, bisa berilmu, ya kita ingin seperti dia, keinginan kita ini mulia gitu. Karena fiddin urusan agama. Nah, ini disebut hasud hanya majas saja. Sebetulnya itu tidak hasud, yang itu tidak hasud, itu namanya ghibthah. Qala fatamanni limasyi ghairu madwa matamini aina dzalika. Kesimpulannya apa? Tamannihi limisri dzalik ghairu madmum. Kalau orang punya nikmat, kita ingin seperti yang dia miliki, tidak tercela. Kalau yang kita inginkan adalah yang dia miliki, bukan seperti, tapi hakikat yang dimiliki pindah ke kita atau hilang, ini yang tercela. Konconem duwe vario, kowe kepengen duwe vario, padha ae gak apa-apa. Tapi nek kowe kepengen kancanem duwe vario, kowe kepengen varione ilang, utawa varione tiba kowe, iku tercela. Tiba kowe apa nabrak kowe. Qala kasal babu asbabil hasad wa manafasa Allah taala alam bisawab al-Fatihah.